Ini gereja aku tahu baru aku dek kena gereja mesin. Kono mantingan ku nak kono gereja mesin kidul pengcuy. Pajajaran dong kabeh ngene iki kaya. Pajajaran kabeh Iya. motife. Nama sing biasa carane iki. Sing biasa. Biasa. Sing tatahan biasa, ora sing pajajaran asli. Tama mula. Ya arep gambare sih, Pak. Oh ngono. Resikane sing ngene iki, tapi gambare ku ana sing apian sing. Iki rumah saku ya wis apik iki. Apik, tatahan apik. Sing anu ku ora dong bujut ngene iki, ana anune ketoke barang. Ana anune sing ngadangi kene. Oh, iku sing wis nyodok sulit. Sedok Sing nyodok sulit, nyodok rumit ngono. Lah iki sing nyodok kepenak iki. iya dek kepenak. Itu kok wae sih tempelan wae, nempel ngene iki. Iki engko wae nempel iki, tempelan. Iki boleh nempel.